teko ya butuh wonten kriting kula kowe janji ora pak ingkang botol layu sepi kepek putih wis sing aranan omah ora tedeng-tedeng asam ngono kowe sapa putra sapa limo Armajane Rama Perpan Tegawan durung tambangan Swatama Anuman aja celandakan kowe iki sepamer umum wis dudu jamanmu cek wis mikir perkara jaman iki wis beda nanging perkara kasekten yen pancen kowe maidu karo anu ayo dibuktekke dina iki ayo buktekno yen pancen kowe anake pendhita pengen pendhita dunya iku ndang gurune wong perang rene kowe anake gurune wong perang pamerno kasekten apa aku tak weruh elek-elek anu mati yen tau aku mate sedina buta entuk 100 dolen menungso kowe dikapura wis 1000 ora sak jam rampung iblis halo Mas perkara kowe didoyo jaman biyen kowe sing nom isih sengkoso nang nyeri ngono kowe iki umur wis akeh kekuatanmu sudah semangatmu cekel lho semangatmu wis loyo kok kari nyeklek yakem cakep
Coy, atau manual pokok. Koyongan sila semat. Koyongan sila semat. Rubuh lo kado kosong. Wah, parah ya. Dia. Nah.
Aduh, lakon kok kaya ngene. Nuwun, Bang. Kabar nuwun. Kurawa sak jikur kon perang blas jadi. Boten berjanji pripun? Kalah napa menang? Sapa sing ada menang? Lho, boten Kurawa itu mandang pripun? Wis. Kurawa nek kon perang jan ora kalah. Apike Kurawa siji jajan, loro main. Wis apik. Sampeyan niku. Boten niku mau sing maju sinten? Jebulane ora mung Anoman dhewe. Lah Pandhawa iki malah komponan anak-anake. Sinten mawon? Eneng Antarja Gatotkaca, Antasena. Awake bocah-bocah lho metu lakane tenan iki. Rekai sepotong kementus ketemu karo Anoman ditantang, ayo nyata ya anake pendhita pengen wong perang pamerno kaya apa. Anoman iki lho jadi sedina materi buta 100 materi diapurmu wis sak jam itu 1000 ya sepotong mau merkitik abang mripate ya dadane ya belen mak pilih kae ora pate awas nyedak wah kok Anoman trayo ning binatang nantang perkara jalur adumut cangkemmu ya kemlo kalen ya piye sinten Aswatama perang karo Anoman wis rane 10 menit bang jar ngono genti adimu Surtayu iki ngetok jaman pirang-pirang tumbak dingkate clorot Anoman iki lho nyek tumbake nyekeli kelarate cek wak bubut cek galeke mrono keluyur dadane Surtayu sret aduh opo iki kodekku kita petok aku karo isin kae kate wis bubar ngono genti sinten adimu Durmagati kae ya gawa tumbak ngagek iki lho aku ngerti nek tumbake Durmagati cendhek jan ya mau cendhek kae anggere kabine gugur kali wong-wongane to mati iya oh Durmagati dedeke ya pinten to niku waktu baik cendhek mamper kedapan ya kamelan ndak temulake ya wah tuncake bubut wah jane titis Durmagati titis sungguh kena Antasena dadane diek kena kaget ya ora trembelane tenan malah tumbake Durmagati cekak-cek tempit niku tingklakane ning kelek ngene Antasena etak-etak mati dukungku iki Durmagati senenge ra ilang-ilang seneng ribut aja monggo tumbake karo si Anoman ning dikempit ning tintaan Durmagati kok yo ora iso bedake kuwi keneng tenan kok dikempit iya ora perasaan to bocah iki oh tenan iya dene ngono ki teknik montor siji oh lagi ngerti lah iya ta wis bar ngono genti citraksi nggih melu perang moh keri bocah kae wis metu jedul nggo gamane napa kiri sepeda ajak kok wis kiri sepeda iya kiri sepeda kuwi lho kancane baris kok uget nek kiri sepeda iki yo sepeda uncen jikuk kiri tarene wate dumbuke per jantangane rendah ya wah gemuk terus Anoman mundur Antarja mundur lho wedi kali gamane citraksi wedi nek kene gemuk lah sing tegel Antasena rek tibane pisan pindho ping 3 gawe rasa sing kene cekek ya leke nanggone citraksi jedek citraksi mayu glungkung karo raine buncur kabeh sing gawe dhewe gen sepeda duncake brubut pinarak batukku aku melu ya tak Kurawa maju tuh maju aku sebagai
tandangane mung sanga kula niku lak jane ngeman to, Mas. Kowe niku mengeman. Apa mulai jeneng Antarja, tapi kanca Antasena isih ponakan kula. Tak kasar, kali bocah-bocah ora kasar. Terunyak lah ya kudu kendelipun maksud kok tandangane dhewe ngati-ati dhewe ujek-ujeke muga-muga arep para midungar sampeyan pate bujuni wae temen mati dening aku Arjoi, yo, ayo, aja lihat tanding ku cobaku, nek ora trimo. Ayo padha gerangamu, padha pakmu. Werkudara kuwi jago gret, musuhe biyen karo aku, wakile aku. Oh. Ayo, aku. Kentel kowe. Api kowe. Ciklak awas aku melakukan ini kok bisa gom besok ada kerjaan jam kita tak jengkit di sok belegungan wah rakene deman we pak si kowe Raden Blegungan. Ya betul ya.
golek tandangane dhewe. Pati temen. Utusane Sri Rama Wijaya. Ayo, iki nata kawuh Prabu Karna Dasusena. Kowe kelakon boyong Kyai Semar, yen medhek lho Prabu Karna. Maju lah, tatah tok bantengan. Ayo, musuh Prabu Karna. Tangkepo tampat begane ati. Parang supan aku kanting. Yo. Bathara Kala. Sagri dawuh tak kembali legane ati Buddha. Dengolena. Yo. Yo.
Ini lagi lah kan ditiru tenan. Ya. Loh, loh. Aduh. Aduh. Ah. Tenang kau ngobrol bro. Ora burung aku jagake cah nom-nom. Takon nyirpun tran-tran malah genepi apa tuh. Ya iki kok nek ora tak tambeni. Nek nganti ana sing mati men perkara Semar, aku kedosan. Jinuwun kae deremiyen Gus mandhek riyen Gus.